Pamit kali sedaya masyarakat Tanjung Mbak Iin. Sembah nuwun sama ngersa nimbali Wahyu Manggala mugi-mugi sak bibare nimbali Wahyu Manggala rezekine saya kebak ora kok loka. Amin. Saya akeh saya kathah nggih. Nggih amin amin amin. Berkah barokah. Amin. Mbak Mi. Bonus bojo loro. Cus. Ayo Bos. Iya, Dik. Wong ke Tanjung duwe gawe. Together artinya bersama-sama. Berarti melakukan sesuatu harus bersama-sama. Goyang ya. Wah, joker Pak. Hey, asik. Dua lagi dong. Wah, maju lagi ya. Wah, ayo lagi. Joker.
apabila wonten kirang-kirangipun anggene kula matur nyuwun pangapunten ingkang kathah nggih. Monggo Gusti Putri lho iki mau apa durung kok ripun to, Tas? Kok nanti silakan iki ora ana apa gani blas kok Gusti Putri iki. Lho. Itu kados pundi? Boten ndara. Nggih, saestu kula lan para ati tansah sedya setuju, Ndara. Nyedak kanggo iki Gusti Putri iki ngandhang lagi nandhang susah lho. Coba tilipon. Ora kesel iki to, Pak Isra. Iki ki atine lagi ki nandhang susah mergo kangen karo ramane Gusti Kakung. Nenek tambal ban ngono piye, Nduk? Tengeng. Sampun ampun sesake mawon nggih. Ngersake napa jenengan ngersake napa mungkin kula bundut nggih. Kula niku dereng metu enten engkek, Ndara. Teng jero weteng kula niku obah terus. Ibune kula nganti gumun. Lah nalika meteng ngandhut kula niku wetenge engkek terus kok. Lambene tak ping 3. Daramu sing bayari kowe. Lah jenengan ngarani kula kesesegir waras kok ngarani stroke niku lho. Ono tekan kok ngene iki. Saking sehat nggih. Seneng kok iki betul aku. Seneng ora kowe. Seneng. Ya lho apa tak turuti. Nggih, seneng Pak Polisi liwat. Wis rampung. Sing pundi niki? Kowe tak jawab apa? Lali. Kang supaya ngripe. Kula mari kok Ndara, kewajibane kula niku banget katae lho Ndara. Lah wae. Kowe tak gawe nang supaya ngripe marang daramu antut. Mari Bre. Yo. Siap. Gusti. Iku nangis apa? Sing pundi? Iku Nangis ndek wau sampun sak. Sinten? daramu. Monggo Gusti. Mboten sakti niki mboten nyatek pun kula nganu. Bringose kerae kula niku mati mbae pos risam lho. Monggo ya Ndara. Jenengan niku pede ditresnani Ndara Kakung. Tegese ngoten. Mulane kula niki sak sakit-sakite kula mriki jenengan
nggih to. Jenengan niku ampun gelem. Lu ampun gelem iki piye? Supaya gelem. Nggih, gelem nggih Ndara nggih. Pisanane loro. Nggih, saya suwe iku lho. Bagus. Nggih Ndara. Nggih nek dipaksa sakit, mengke nanging lunyu. Barudan. Lunyu kula yo wau kepleset Ndara. Nggih. Kaya omonganmu lunyu ya. Nggih, kula kersane ngali kewajiban nggih wonten kula nggih. Ayo siap. Hadap kiri. Jalan. Jatuh. Jeneng sira wis mapan ana ing kerajaan. Ning kene opo? Kowe ora gelem nampa tresnaku babar pisan. Kamangka kowe bakal tak sengkake dadi garwa prameswari. Sang Raja Pakajuan Iya. Nicolas Panten kula patung. Nawita ngantos kumpul jangkat kula boten saged tampi tresnanipun panjenengan. Ngerti waktu. Waktu item kayatos. Nanging katotosan banyu sithik buka sithik. Suwe bakal bisa pecah. Ning atimu babar pisan ora bisa uluh. Sadaran kula boten tresna dhateng panjenengan. Pramila panjenengan pun meksa dhateng raos bantus kula. Jeneng sira wis sumpah aku kowe bisa sumpah. Alamun to aku ora kelakon duweni jeneng sira. Kalau ning kene tak udo paripeksa mergo ora ana manungsa sing bakal tetulung karo. Pun nanti kandang. Piye? Ya Sampeyan badhe tumindak menapa sampeyan? Prawoso. Lho kok mrawasa sampeyan iki jeneng punggawa negara kok tumindake kados ngaten. Ora idep. Niku nggih mboten gathuk. Ora idep. Mergo dheweke ora gelem nampa tresna. Ngaten. Sik. Yo nganti diajikan ning papan gunung kuwi sapa kowe? Mitik sandang panganggon. Nggih. Kowe dudu wong sapa ngero? Jur sapa? Nami kula Saridin. Saridin. Tiyang saking Kabupaten Pati. Saridin wong saka tanah Jawa Pati. Nggih. Jur apa karepmu nganti kowe nekono ing ngero? Napa sebabipun ngantos kula niku dumugi wonten Ngerum? Iya. Jalaran kula kepengin tetulung kalih Ndara Putri Sekar Kedaton. Oh, Saridin nggih. wis kok petang saha petung. Sampun. Badi lan rugine. Sampun. Watase nite sandang penganggo saka desa. Nggih. Duweni daya kekuatan apa kowe kok nganti wani-wani liar. Jaluk anane Sekar Kedaton. Sampeyan iki ampun kenyek. Ora Jangan kene. kena kinira. Dereng kinaru anak sampeyan iki gelut kalih kula sampeyan saged menang. Pengen jajal aku sepiro kabudayan. Sampeyan iki ora kuat nampani niki lho gombal mutia niki. Kula trima nyembah kalih sampeyan. Tak jajale aku wis piro. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Waduh, mati aku. Saridin dilawan. Kula kanjeng Sultan. Putraku Sekar Kedaton, Ijik kula Rama. sawising teng Swira Cumandha ana ing kerajaan Rum, sak randuning badanmu ora ana sing lecet. Boten kok Rama. Nan, Kakang Saridin, Kanjeng Sultan. rahayunipun panjenengan sabiyantun slametaken dumateng putra kula pun Sekar Kedaton. Sampun limrah jeneng menungsa niku kedah tulung tinulung kok Kanjeng Sultan. Nggih. Kedaton, Ijik kula Rama. kok nganti Kang Swira Cumandha ana ing Rum? Iki lara-larae piye no? Nicolas Panten. Wonten taman sari kula dipun bradat kalian sang raja. Oh,
Kados pundi? Kakang. Kedahipun ratu wonten ing kerajaan ngrep kedah dipun luwari saking pakunjaran. Coba metu. Ngaten nggih. Sewu sakderenge. Estripun panjenengan kula. Ya, gimana hake wae? Aku Sultan Agung panguwasa ana ing Praja Mataram. Panjenengan Kanjeng Sultan Agung. Pangapunten dalem Kanjeng Sultan Agung. Jalan sprint. Abu Korek. Kanjeng. Kok saiki aku kepengin takon. Jawab sing jujur kanthi tulus. Apa to sing mbok karepake? Kok nganti Kang Slira tumeka ana ing tanah Jawa ngradat putraku. Kok kanthi ana ing Praja Ngerum, Kanjeng Sultan Agung. Sakderengipun kula nyuwun pangapunten. Nggih, awet kebranange manahku. Pakah Juan Sepin ingkang matur menawi tresna kaliyan wanita wonten ing tanah Jawa menika adatipun kedah dipun colong. Nggih, leres. luput. Kula seksinipun. Oh iya. Adat istiadat budaya ana ing tanah Jawa. Kalamun ana priya sing ngersakake wanita, kuwi kudu ditembung dening wong tuane. Mila kanthi menika estripun Pakah Juan Sepin menika njlomprongaken Pancen bener, mula kanthi kuwi rih ning kabeh piran niatmu. Kowe mbradat marang putraku. Mula isih ana pangeneng-eneng, isih ana pangapura. Tumrap Kang Slira. matur sembah kula. Lajeng menika Nami kula Saridin. Saridin. Nggih. Saridin. Dawuh. Menawa pelakon iki wis kabuka. Sliramu kang bisa ngwali aku saka pakunjaran lan panglima harum. Mula ganjaran apa sing paling kudune tak wehake karo sira. Sang Raja anggen kula menika nderek cawe-cawe bab perkawis menika kula niku mboten ngantuk-ngantuk ganjaran ikhlas lahir batin kok Sang Raja. Subur kebutuhan Saridin. Ning sing gawe gumuning ati tanah Jawa ngan tekan kerajaan Ngerum Kula nggih numpak blarak niki. numpak blarak. Nggih Kanjeng Sultan. Aja ngane-ngane. Niki saestu kok. Atase ana ing kerajaan Ngerum. Iku ora ana sing bisa numpak barak tekan tanah Jawa. Lho, niku rak tiyang sanes-sanesipun. Iya. Benten kalih Yen Saridin. ngono kuwi duwe kawiluwan. Lho, dinten iki lakone Saridin kok. Ngono. Kaya ngono Saridin. Ya, Pisan malih aku matur nuwun banget. Dening pirantimu tekan ana ing kerajaan Ngerum mung numpak anane blarak. Mongko nen ora jangkung dening dewamu. Mula ganjaran ing papan kene ora wujud bondo donya bakal tak tambahi gendar. Ya kuwi seh jangkung. Seh jago. Jabatan panjenengan Sultan. Sepisan malih kula nyuwun pangapunten. Awit sedaya tumindak kula lepat mungguing pranatan wonten ing Kasultanan. Dadi wis klenggono kalamun kowe luput. Anging panjenengan aku mitungkas. Kalamun Praja Mataram butuhake tenagamu kudu siaga ing gati. Menapa ingkang panjenengan betahaken emangkenipun kula sagah ambantu wonten ing Gari Mataram. Saridin, Kados pundi ning kabeh wis padha rampung. Ayo Nggih. bali ana ing Praja Oh, Mataram. kados ngaten. Topi, kula kene kertas. Kula ndoro pundi sampean tengah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Pak Iwan. Gawe kumpul sakjroning ati-atimu. Jebul kastene wong Jawa kuwi ya ngedak-edak pipah. tan bentenipun Guru Sang Raja. Boten kinten babar pisan. Atasipun Saridin menika klemak-klemek nanging anggadhahi kaluwihan ingkang pinunjul sanget menawi wonten ing jagat kerajaan Ngerum boten wonten
Kula saka Panglima. Lho nggih. Sak patine Pakah Juan Sepin. Tak kira kerajaan Rom saiki tentrem. Mula palungguhan Pakah ana ing kerajaan Rom Komplang jeneng sira keangkat minangka Pakah ana ing kerajaan. Nanging sedaya menawa boten kula anggap pinangka kanugrahan. Nanging jejipan kang awrat sanget ingkang kula suwun Sang Raja. Menawi mangkenipun kula tasih dina tungkap dados Pakah wonten ing kerajaan Ngerum. Rosonan dalem ampun tiga-tiga paling wewarah lan sesorah dhateng Kaya ngono, saiki luwih becik tindakake Pakah. bareng. Saderengipun kula nyuwun pangapunten menawi kula ganggu dumateng Kabuk Retnajina. Ora dadi. Nang kopi sakon sak jenenge iki. Kok nganti sirang tuku jare Taman Sari Kabuk Retnajina. Jane iki nemu gak nyapa to. Pancen wonten kawigatosan teng magepokan dumateng Kabuk Retnajina. Kokan marang kamu. Nggih. Awit menapa? Nalika semanten kapuluran panjenengan nggih putra kula pun sekar kedaton dipun dadat kalian pawongan saking negara Ngerum. Ira kapur nang iki badan kamu. Nggih. Banjur Sampun jedeg ing penggalih. Rahayunipun wonten pawongan saking dusun kang nami Saridin. Saridin. Iki pawongan. Yen ngono iki sing tetulung marang putra Nggih, kamu nang. kang saged ngunduraken dumateng putra kula. Saridin. Dawuh Ndara Udah Puri. ake matur suwun banget. Mergo sliramu wis tetulung marang putra kapuluranku Sekar Kendari. Oh, kados ngaten iki sami-sami Ndara Puri. Mila kanthi menika Mbahyu, Iya ya. nalika semanten kula ngawontenaken diri sayembara sinten kemawon. Boten mawas lan boten ijep boten ketang kere pajukiling galih brelongan bebasanipun kalamun saged ngunduraken dumateng anak kula pun sekar kedaton badhe kula ganjar. Lih ning wekdal sakmenika teng saged ngunduraken dumateng anak kula Kakang Saridin Mila Mbak Yu Sekar Jinoli Retnajinali badhe jodokaken dumateng Saridin. Kok dijujake marang Saridin? Apa wis kok penggalu kanthi tirtaning kawicaksanan? Salamon kambok kok jodohake karo Saridin ya iki? Menika Upami panjenengan niku mboten purun nggih, mboten napa-napa kok Ndara Putri. Kok dhisik Saridin? Mergo kula niku ngrumaosi mbok pilih kula niku tiyang desa kok. Ora teges aku nampek karo kowe iki yo, Nah. Ngaten. Ning kahanane kambok lagi koyo ngene to ya. Iki Saridin Dawuh Kanjeng Sultan. tak wani ngerti ya. Nggih. Mbak Yu Retnajinali iki rondo lho. Rondo. Nggih mboten napa-napa. Malah penak kowe rondo. Sinasa rondo nanging Ya ora samarai. rondone rondo mbleguk kula Ya nggih. iya. Dadi kowe gelem sajan aku rondo. Lah nek sampean purun nggih kula purun Ndara Putri. Yen aku yo gelem-gelem wae. Kados ngaten. Diajeng coba. Rak patut banget toh yen Kang Retnajinali kok dijaken dumateng Saridin. Piye ya iki wis pas umure kalamun aku dijodohke karo Saridin. Jadi ngono yo piye yo Kambot. Sari
pasangan idiot. Ideal. Ideal Mila nggih. kanthi menika Mbak Yu. Piye ya? Kersanipun Mbak Yu Gladiwanuh kalian Kakang Saridin, kula tak wonten pepengkeran pundi. Ya jajeng yuk. Nggih, monggo Kang Mas. Kene-kene Kakang Sik dicek omaran aku Kakang. Wah, iki repot. Repot iki. Iki penake basan binasan apa ora Sinoli? Mergo iki dina aku lan sampean wis dijodohake. Ora sah ngadat dak kanggo basan binasan. Nganggo ngraketake supaya aku lan sampean iki bisa raket ngono kae. Kaya ngono. Ngene ya gathuk. Nanging Kakang Saridin, Ana apa, Dik, Sinoli? jane ana wadi sing tak simpen sakjroning atiku kok Kakang Saridin. Mewadi. Pancet bener. Mergo dina iki kowe iki wis dadi bojoku. Mula tak jaluk kanthi banget gelem kowe bloko. Mbok menawa ing mengkone aku bisa sabiyantu ngudari apa sing dadi ruwet rentenging atimu, Dik. Ning upama aku bloko karo sampean aku isin kok Kakang. Ya kudune ya bloko, mergo kowe karo aku wis dadi bojone kok. Nek ora bloko terus kepiye? Jane aku ki ngeman banget karo sampean Kakang. Lah kok ngeman iku? Kuwatir karo sampean nemoni boyo karo sampean dicorani karo aku Kakang. Oh, sik to. Kok kowe bisa kandha kaya ngono mesti ra ana jalarane. Njur jalarane iki apa, Dik? Pancen bener kabeh tepung. Ditamu kono sing kaya ngono kabeh ono jalaran. Mungkin aku tak bloko karo sampean kae Kakang Saridin. Ya coba tak rungokke, Dik. Apa sebabnya ngati aku kono sing kaya ngono mergo kula Saridin. Lamun aku duweni bojo, kapora aku wis duweni bojo kaping telu. Yen to pedak calon asmara karo aku, mesti wae bojoku tumekane pati kok Kakang Saridin. Ngono. Kula tak jaluk kanthi banget. Diwurungi wae kon marang lepek bojo marang aku wedi. Lamun kabeh pitung-ibu marang sampeyan. Wis, Retno Jinoli, kowe ora usah kuwatir perkara iku. Sakwise aku ngrungokake dedongenganmu, aku ngerti kok Retno Jinoli. Satenane ana salah sawijining bangsa alus utawa jim kang nusup ana ing jiwa ragamu. Jenenge jim kuwi mau bau lawean. Ana cek bau makanan. Heeh. Sampeyan jiwa lan Pancen kaya ngono. Lah manggone iku ning kono. ning kono ning ndi Kakang? Ning kono iku lho Retno Jinoli. Ya ning kono iku ning ndi? Alah ngono gak moko ndumuk no. Oh ning kene. Ning kono iku. Mula saben-saben kowe carep asmara karo bojomu. Bojomu mati mergo dipangan karo jim bau lawean kowe mau. Ayo to ayo Kakang Saridin. Pendak-pendak aku duweni bojo mesti wae bojoku tumekane pati. Nah, Banjur Kakang Saridin, carane kepiye cek bau lawean iki bisa wal saka jiwa lan raga? wis bab perkara kuwi kowe ora usah kuwatir. Ya to, mergo kowe iki wis dadi bojoku. Mula ing mengkone aku bakal ngresiki jim bau lawean sing nyusup ning jiwa ragamu. Sampeyan bakal tetulung karo aku. Mergo ngene, Piye Kakang Saridin? mbok menawa wae iki rak malam Jumat kliwon. Iki malam Jumat. Nah, iki wancine jim bau lawean iki metu golek memangsan. Mula kanthi kuwi kanggo mancing jim bau lawean, ayo kowe karo aku bareng-bareng ana ing Kilang Pagulingan kanggo mancing bau lawean kuwi mau, ayo.
Jin. Isik tok Kakang. Iki mah kok ana swara glegere iki mah swara apa? Kowe pengen ngerti? Ana swara buanter mok. Duh! Banter nang nang bisnis iki mah swara apa Kakang? Iku swara mercon. Aja ngono Kakang. Lho iki tenan kok. Etok-etoke ngono lho Kang. Iki mau cetane bau lawean iki mau rak ameh mangsa karo kowe. Bareng kaya ngono tak tamani iketku iki mau satemah jem bau lawean iki kendang. Dadi saiki ragamu iki wis ora ana sing ganggu meneh ngono. Dadi jembau lawan mau wis lunga. Wis ilang saka ragamu. Iku aku matur suwun banget ya Kakang ya. Mateni wong cah Ini isin Kakang aku. yo isin aku ora ngerti sampeyan Kakang. Ngono kok mateni wong jare. Sampeyan ki yo ngono kok Yai. Pun. Lagi wae kanggo kira. Ana wong ame ambung-ambungan iso teko bedundu. Lah kula dhewe nggih kaget kok kanggo Retno Jina. Kepiye Yai Sultan? Abale kok pating blodak wonten sentok. Lajeng kok tak keti kula wae. Glodak-glodak niku mboten ateges kula niku. Kiku-kiku niku mboten kok Kanjeng Lah Sultan. napa Kakang Saridin? Lah niki critane rak ngaten. Nggih. Estunipun napa sebabipun ngantos Retno Jinali niku saben-saben duwe bojo ning bojone kok mati. Lah niku cetane wonten jiwa ragane Retno Jinali niku kesusupan jin ingkang nami Jim Baulawean. Pancen ora kene kok Kakang Saridin. Nggih. Saben-saben pendak Mbak Yu Retno Jinali menika kawangku dening priya. Niku pancen mboten dangu tumekaning sedo. Rahayunipun sakmenika Jim Baulawean sampun saged kula singkiraken kok Kanjeng. Sampun ical saking sakradunipun badan Nggih. Mbak Yu Retno Jinali. Nggih, saestu Kanjeng Menawi Sultan. ngaten kula matur nuwun dhumateng Kakang Saridin. Ngaten. Ngaten nggih Kanjeng Sultan. Kakang Saridin, Rening Retno Jinali menika sampun sampeyan pasrahaken dhumateng kula. nggih. Menawi wonten keparengipun Retno Jinali niku badhe kula jak wangsul wonten ing Miyana. Ngiras pantes badhe kula tepungaken kalih anak lan bojo kula Kanjeng. Sik. Ana apa Retno Jinali? Kakang bojone sampeyan. Iya. Sampeyan wis duwe bojo. Aku iki wis duwe bojo, ya wis duwe anak. Bojoku malah ora trimo siji kok. Ya piro Kakang? Bojoku iki papat tekan kowe Aku kok. tak jabang bayi. Lah aku iki bojo nomor 4. Bojo nomor 4. Tak tiba pasek tok aku iki. Aja kuwatir aku iki tuwa-tuwane klopo kok. Gesek. Saya tuwa malah saya akeh santene kok. Ora ngaran entek ya. Nggih. Kados pundi Kanjeng Sultan? Menawi pikajenganipun Kakang Saridin kepengin tuwi dumateng anak lan bojonipun wonten ing Miyana, Nggih, monggo kula mboten badhe ngalang-alangi. kados ngaten. Pramila saking menika kula nyuwun pamit Kanjeng Wong kula Sultan. mitungkas Nggih. Mbak Yu kula ampun disiya-siya. Wah, mboten wong bocah wis ketok rupane Lan ngaten kok. nggih, Nggih, mboten badhe kula sia-sia. Kanggo dalam tahun sing ati-ati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.